Nggih. Terima kasih. Nggih. Selamat malam Dok Cahyo. Sugeng dalu. Nggih, wilujeng dalu Pak. Alhamdulillah sudah ketemu piye kabare? Alhamdulillah. Jenengan pripun? Alhamdulillah seger waras sehat selamat kabeh. Semoga-moga urung tutup kalau sekolah. Derek. Ayo, kelas piro iki? Kelas 3 niki. Betul, ya semoga-moga tahun ngarep ning perguruan tinggi. Pokoknya lanjut ya. Nggih. Aja gampang kegoda karo Joko-Joko sudah tanggung jawab pokoknya. Boten lek niku. Kegoda rene karo yoga. Nggih. Nggih. Iki awake dhewe bengi iki iso rawuh ning daleme Pak Minto. Bapak Minto. Bapak Minto nggih. Panjenengane kagungan kersa ngitanaken putrane Mas Rizky. Mas Rizky. Heeh, wis muga-muga hajat niate diridhoi Gusti Allah ya Ndek ya. Nggih. Amin. Iki arep paring tembang apa? Napa nggih? Ya, manut. Nggih. Wah kusumane ngati. Nggih. Melu-melu. Nggih. Pokoke mengke Mbah Dul Mbah Sarkasi kalih Sinten? nika bini sepuh saking Jepok Ngendosuli tak kepekon munggah mesti nayup nduk piyantune. Tepanane nayup nggih. Ini kita ucapan selamat datang sing rawuh kagem Bapak Tarmuji bosnya Bego. Nggih. Iki biasanya kremenane anu suka teki biasane nggih. Biasane. Ya mesti no. Mengke nyekar mriki nggih. Lek nyekar gak gelem lho lek nyawer. Nyawer penggayane. Oh, penggayane. Kula penggayane nampani kan. Nggih. Mangga sareng-sareng campur sari kembang gagah ada Sasa Waradina. Sesarengan campur sari kembang gagah. Audionya napa niki Pak? Adif Tova Audio. Adif Tova Audio, terima kasih. Monggo
bose bego Pak Kapal. Kusumaning ati nggih. Kok main sapa nduk iki, Bang? Nggih. Mboten enten amplop niki wae. Heeh.